Neng kupet mondro kini yang kupet mando kinilah uniko prames warinoto teracat wito daring ngabebisik batari ganggo Batari kanggo bebisiki nganti tan bisa kacaritakake awit saking sulistyaning warna ora jeneng mokal mapan punika absari ing kayangan Kapor yang kini ngebio kajantur yang ngereh kutiwani Kutiwani diningkang dereng bisa iwak dereng bangkit Rado sakar saning sang guru lagi Kalau no maksih wonten pangunek-uneking penggalih ingkang dereng gampil winedaring akadah moro ewuh deni ranso matur ngarsaning sang ngopo mila pantok kepuntoning tekad amung mupus pekasan Kendel sewu basa Anane amung ewa kaladuk lelewa Ora gelem andawat nanging katon ing ujiwat Mila saya runtang ranting jroning tias Prabu Sentanu Dewa dan kaya ngopo kemerengseng dudukaning penggalih nanging ento mulat ingkang garwa kang sayekti memunjuli sulistyaning warna ento dinajarno wanita saindenging cakat Panget soning podo sakolo bisa luntur Sempenging drio Bisa sumise Yak sumilak koyo mendung kasa puting samiro Bauto Ndawak segito Lenggah ono paning rating probo suyoso Meriksani langening projo beksaning badaya serimpi Kabiar so pradonggo muyang anyut-anyut cepo imbalang dasi senggaan rebut wiromo. Nuju sasuing gongso munyot ngoroko nduring sang ngopo. Aki-aki, denyo maling ngos batari ganggo.
tan kepadan nengesi pasang saya ing turita Nyai garwanipun kakang Bathari kanggo aja ana tatap ingkang kinandhut ana jroning rasa endi to kang rinasa dening sadyang muciwani tetik matura prasaja upamane wiwit sangka pangucap tumindak lan panganggo ingkang pinatrapake pun kakang tumrating siadi ora dadi sukornaning penggalih pun kakang ingkang saguh anguwahi sarta anetepi apa pamundhute siadi ora ngemongake prakara ingkang gampang nadyan ana bab-bab ingkang rungsit kang sarta rumpil yenta dadi kaparengi siadi pun kakang saguh lumaku apa ingkang pinundhut dening siadi mula menika satunggaling widodari ingkang sampun manggih kamulyan nadyan kados menapa kemawon widodari menika ngrumaosi bilih derajatipun langkung inggil katimbang titah ewadene kula menika kedarang-darang trimah suwita dhateng titah nadyan narindra nanging ngrumaos njumplang derajating gesang kula ngantos samukawis kula menika namung limrah kados dening tiyang lajeng wonten ing pundi bentenipun widodari lan kita limrah nger ilo-ilo kali beber nger apa mak jebulane sing ora adat iki ora mung wong cilik kaya aku lan bapakmu biyen kurangane apa sinuwun Prabu Tanu Pengrawit sinuwun Prabu Sontanu Sentanu Sentanu Ratugung Binataring Jagat Sri Narendra Kang Minulyang Jagat Raya coba apa-apa wis ora kekurangan bondo ya bandu ya praja ya negara ya kesugihan derajat ya keluhuran ya wedine kok garwane rungatut iki sing ratut iki apane coba mongko sinuwun Prabu Sentanu iki isih muda tumaruna dasar dadi Narendra Nyokrawati mbau dendeng jagat kaya sing ditampik iki apane matur apa wong manis mbok menawi rati pekewet
kula matur wonten ing mriki. Sababe para inyo sami ngadep menapa mboten mekewati nggih sinten. Dan kowe padha semingkira dhisik ana bab ingkang kudu aku lan Gustimu Kanjeng Ratu. Saliyane ra kena padha ngrungokake. Glungen, minggir yo. Ha iya. Bos Payuyut jenenge lho, Mario, minggir. Wah, wong iki rewili wae ora. Nyang di mak kene. Ketok kene lho. Panggen kula badhe matur mboten wonten ing ngriki. Nanging menapa bareng ingkang sinuwun kula dherekaken manjing patenggan rumiyin. Upamane pun kakang minangkani pamundhute Siadi mlebing patunggon. Tan murunga yen mung ngrungokke wong dongeng. Saya rusak rasane atiku luwih-luwih. Yen Siadi ngujiwat mangsaku jagat kaya kiamat pun kakang kaya wis kuncapan kekat sekelimah kemawon badhe atur kula ning mboten wonten riki anggen kula badhe matur ing ngarsa pacuka ingkang sinuwun ana ngendi Siadi ngene bakal paring dawuh lan pun kakang nggih mulai wonten kepadan ing punggal. Munggo mapan ingkang sepi sampun ngantos wonten manungsa mlepa tine kudu kutwa malang atoking sami mireng jeneng menika wates ingkang langkung wingit sinuwun kapan bakali bintang dadak ngantos menapa. Dinten samangke mugi-mugi badhe atur kula menika mangke saged to lebdo menapa ingkang patuko tampi. Oh,
Gerayah, gerayah astane Prabu Sentanumurti. Anenggol widanganipun ingkang garwa atari kanggo tinempel ing epek-epek. Angin ditawat asto saking wingking. Kini patake sakarosane. Saya kumelangsang jroning kias Prabu Sentanumurti. Namun tinondro kaya dini wong kang angidam rujak tempaluk. Urmaos kurung sang kasrakat dereng seger yento dereng kasmbatan anetep sarto ambugo mujuting rujak tempaluk. Mula tuku mangkono pangandikane Prabu Sentanumurti lamun kawit jiling lisan terdak terdok sebet maju pinastika. Dikudi adikku ya garwaning sun Bathari Umomba aja nyiksa rasaning kakung. Saklimah pangandikane siadi sadrerengan kedheping netramu. Kaya ngawe-awe pun kakang. Remamu kang panjang temeng kalat wilis. Yen to kasiling samirana mandu arembyak arembyak kaya ngrangkul jenggane pun kakang. Lalapamu ingkang nyilo tendani wiyar keladuk lengar mujudake sawijining sanepa kaya wis bisa madhai rasane pun kakang. Wimbamu kang mulan tumanggal jahit malengkung kaya ngungkung rasane wokang randang muyung. Pun kakang temah bingung upama lumaku tansah kesandung-sandung labet kasurunge ngrasa gandrung. Netrane siadi ingkang yayah tekar tunjung muda. Soroting netra rumasuk ing dada. Ora bakal gawe tuwa. Among tansah pinter mamet prana. Ugni Mas Bathari Kanggo. Upamane wis sembada pun kakang. Karon asmara kalawan siadi nadyan isih meger-meger urip-urip ana ing Janaloka. Pangrasane pun kakang prasasat kaya wis munggah ing swarga tundha sanga. Oh Bathari Kanggo. Temeseng latimu maweh rasa kuwur jroning tias adur. Tan bisa slimur ora gampang kalipur. Labet nggon kuwur temah bawur. Upamane kawetku kaya ngapa bisane tumulik kasembadan. Kekandengan astolan siadi manjing marang patenggan kang bos rinenggoeng kaendahan kaendahan. Janggamu kang ngelung kaya masrake jiwaraga marang pun kakang. Mula jenenging suntan bisa ginggang. Yen ginggang opaka ketuan rasa ingkang sumelang mula jroning batin rina wengi. Tansah ngadang-adang ana kastuning penggalih.
ya dindak cak manjing truning patenggan. Dadane siading kang mungal pembayunir cengkir gading dasar pamulumu kuning sariramu wiwing wuwuh patang puluh taun yuswanipun kakang yento siadi tumuli tatan swala. Matur ngersa paduka ingkang sinuwun. Monggo. Kaparenga ngremaken penggalih saking sawetawis kula badhe matur sinuwun. Saning jas pun kakang bareng siadi anyaketi saya cedhak pilenggahmu sajake siadi bakal terbiatur moro gagiyai tumuli matura pun kakang nedya midhangetake wong ayu moro gagi arep matur apa jagat iki rumangsaku suwung yen kuncatan siadi moro gagi siadi bakal matur apa yen siadi ratu muling ngucap jagat bakal ketaman grahana surya surya bakal kelangan sorote yen to siadi ora ngucap emang kekuatan menge jagat diwa bakor syukur yayi lamun siadi wis tatan menging tegese siadi ora suwala wit saka keparengipun kakang moro gagi batutno yayi kiraku jagat iki ya mung kowe kang bangkit anuju prana ananange oneng ing nala dasar wanudya traing widodari kedunungan kabudayan kang ediluhung bisa mamet prana swaramu becik tengkokmu cukup ora kakean alalewa nanging anuju prana yuh mapani ku ingkang tenteni gelemo siadi tumuli leladi nanging benjeng kula pra janji wer janji opo aduh, ojo ndodok-dodok, aku tak rada nyedak. Sampun caket-caket lenggahipun. Kurung-kurung lewaning cengkok murmang saku.
jagat ora ana pati sing ana mang amung urip tur wong loro isi ning jagat mung pun Kakang lan Si Adi. Lamun kagungan putra. Yo besok anakmu tak gegadang. Mbuh lanang mbuh wadon tetepo dadi ratu. Jereng rampung ping pindho leh mundodok. Kayayi ana tandrasa dodokna dadane pun Kakang. Kacemplungna banyu. Lho. Kok ngono Yayi? Patutno. Anak kok dadi rubeda ki priye? Yen paputra kapucalah ing benawi. Kaya ngono mau lahir batin, upama lahir batin ucapmu mengku karep kang priye? Yayi Bathari ganggu. Pamundute Si Adi ora lumah sinandanging sadengah. Mongko ulang-ulang suci wis anyebutake. Tapana jroning guwa layaran ana tengahing samudra iku kamulyan kang den upaya. Nanging yen to kamulyan mau amung kagem sarira pribadi tegese ora ana gunane apa-apa. Kamulyan kang padha sinandhang barengan Si Adi lan pun Kakang iki ora kepengin mikulake diri pribadi. Nanging bisa pinardawa prating besok putra wayah ngrasakake kawibawan. Yen mengkono karepe Si Adi padha karo dumadine Si Adi bisa tak kandhakake bakal mugut tunggak kang semi bakal nyurusake wiji kang sarta bakal nyernakake para titah yen to nganti besok pun Kakangan Si Adi di ngrasake kamukten tanpa menggalekake turun napa klakon. Negara Ngastina iki kontrang kantring awit saka tanana ingkang ngasta sub jejet pangayomaning praja. Menika widodari widodari menika derajatipun sanging ing para titah menawi ingkang sinuwun paring dawuh. Dasaripun kedah mawi bobot samukawis ingkang dipun dawaken matur kula mboten badhe ulambali malih najan kados punika kemawon menawi penyuwunan kula wau mboten dipun pinangkani dening patuga ingkang sinuwun kula badhe wangsul makahyangan malih sinuwun kula perkawis wau kula aturi milih salah setunggal patuko badhe langgeng semanding ing kula nang menawi wanto lambucal putra menawi patuko maksa lambucal turun kula mboten langgeng swita patuko kados punji sinuwun. Yo
yen aku Antala ngindhangake anak tegese si Adi satruse ladi marang pung kakang nanging yen pun kakang ngerbaing katresnan marang anak si Adi kaplalah pekat lan pun kakang yai yen tak itung-itung ngendiana jamak lumrahe wong ratu kok pegatan alung pun kakang ora ngemban putra waton sumanding si Adi ayuh yai lajen ana pun kakang. Pinondo manjing jroning tilamrum Patari ganggo dening Prabu Sentanu Busana wis kesis kawuryan katingal ngelegena marilo dasar sulit yang warna pamulu jenar gliwo gliwo kaya golek kentono bisa ngotak deringin raos bronto kang sinurung raos asmoro saingga kesupen binjang badil darah tuen turunipun dangu dangu Batari Gangga pini panto wauto ing pagedonganipun denya wis abot lan runtut enten dalu kandeng arentengan runtung runtung tanate pisah astane ing pagedonganipun Batari Gangga wis anggar bini Nawa Candra Dasari andung katelak ing jabang bayi Jadi katon mandelong cahyane to wong saya manjuluk padarane siadi ngalentrih sariramu kaya tandur beda ya apa yayi ingkang karoso ing sira sinu gemeter badan kula sakutur mboten saged trawata paningal kula kangge nyawang mboten kiyat kula jumeneng ebah ingkang wonten salebeting kandhutan yayi kang wis-wis yen mengkono sok arep babaran ayuh yayi ndak kanthi manjing jroning tilamrum Thank you.
Sarto ginulawentah dening Sangya para parkan cedhi. Bathari kanggo denya anggar binuwes andung kap menawa candra dosa hari. Gumeter saliyane sakujur sumrepeting panon. Brel. Miyak langse mandala kirwet kang jabang bayi klewo-klewo mijil kakung. Kali beber bayan. Oh iya. Waduh yang kakunge bagus garwane ayu nggo peputra bagus memper. Aku iki sing murtad sangka kudangan. Piye ta? Aku iki ora mecaci bapak ora mingsra. Anak-anak aku punuk ngono dadi. Bapak kumbian jenenge sapa to, Mak? Swargi Pak Kliwon. Wah, ndak senenge sing di anak ya. Anak bagusnya kaya ngono. Banyak banget. Munggu aku tak dusi banyu mawar. Men keringete aja mambu. Yayi mengkene mulya-mulyane ngrasa ketemben si Adi peputra milujeng ora ana swidi apa dasar putramu midil kakung kliwu-kliwutan perbeda kaya golek kentana nanging apa ta sababe dine si Adi ora gelem ngemban jabang bayi sarta ora ketuguhan sepi. Mongko mulya-mulyaning para ibu ora kaya yen ketemben peputra. Pangrasane kaya tambah nyawane. Nanging kini sia di ora ketuguh ngemban putramu kanggo niku sampun ate perjanji dateng patuko ingkang sinuwun. Menawi kula kelampan peputra jabang bayi kedah. Dipun kenteraken ing benawi kanggo nang menapa sababipun ing sinuwun ketingal awel. Wahane ya ngger ya. Aku anak sak korep ora ketok siji lha aku bingung ora elok-elok. Anggere mangan nganti kecakoti rungku. Oh, janggut. Mangan kok takoti rungku iki nek ora ula wae ning ora. Lah kuwi anak-anak gak siji kok ardi. Katemplungno banyu kepiye coba? Hm? Ora mesake bocah ya, Nggar. Loman itu perkaramu, bawe ngerti. Mbok menawa anak kaya anake nyet bawa ketan, lawean ketan. Sapa wonge bakal wantala nyiksa bocah kang durung kelepetan ing dedosa sarta nyatane si Adi kudenget dumadining bocah iki awit sangka petuke ngrasa wong loro mujudake wiji wekasan babar jabang bayi. Ora wis-wis pun kakang gone ngalembono marang peki ing warna. Nganti kaya cewata darat nanging tinemune si Adi motah kaya kang wis kajanjekake. Nalika setahun kepungkur jabang bayi
kudu dicemplungake ana ing banyu lan ana ing bengawan kanggo. Oh yayi. Wong Siadi mutawa apa ingkang ana tambu ana ingkang ora ana takokno ning yen bocah iki aja tok sikara. Menawi mboten mekaten kula badhe wangsul makayangan malah dados midodari sinuwun. Mamula-mamula ya salah sinuwun dhewe ya nggih. Rabi kok paranggono. Nah, barang penjaluk ora dituruti. Arep bali nyang panggung neh njoget. Wis dikandani yang aku dudu apa-apane marake. Apa lu arep melu ketoprak neh apa ning jowo? Yayi. Sepisan iki wae ya yayi tak turuti pendalukmu. Upamane mengko antuk pangayomaning dewa. Pun kakang lan Siadi bisa peputra maneh lakon kaya iki aja nganti tok ambali anakku nggih anakku apa bakal wentol aku nyawang wujudmu kang kumambang ana telenging banyu. Kaki kecawi so tandu limbalono porating kang podo tunggu kemit mengkoratri cabang bayi bakal tak cemplung ating bengawan kanggo. Lan kowe kabeh aja padha baripin sing bisa mengkula lakon iki. Ngitakaken dawuh Ayong Ger. Oleh sing padha tunggu kemit. Ora merem suram diwangkara kingkin manguswa kang layon. Mandek mangu tindaknya Prabu Sentanu nyawang kumlaring toyo kang alirap sinobo beburon banyu akeh kang gede uga akeh kang cilik boyo-boyo podo kumambang anyelangat tutuke kaya arsa nyerot lebu patuk kanthi ora teng penggalih Prabu Sentanu lingsem amun tatan miturut ana ing reh pamutahing garwa Bathari Kangga mila pineksa peksa rasane kudu antuh ngendhangake putra. Mangkono pangantikane Prabu Sentanu dateng ing karo Bathari Kangga. Kanggo sawangen anakmu bakal tak kelekake ning bengawan. Monggo mapan menika sampun dados idam-idaman kula. Jabang bayi kang durung klepetan ing tetusa
kowe aja nglepeti dudusane wong atuwamu dina iku wis tekan wahyane wong sapa. Kowe kudu pisah lan pun rama tak cemplungake ing bengawan jabang bayi. Kaya pecat toyet manik ingkin pambah marakiyo analong ngeso nenuto irit ung pinggang manah kutan po pamit dini sinuun sampun keparang minangkani atur panyuan kuo jabang bayi katemplong neng bengawan. Duh yayi tak jaluk supaya ayumu mau ayu ingkang tegese rahayu aja mung ayu sabab saka sulistyaning warna ingkang ndak karepake ayu rahayu ayu ingkang tegese bakal nyelametake lelakon aja pisan-pisan tambali pamutah kaya ingkang wis tak aturake ayu Nimas garwane pun kakang ndak kanthi bali manjing pura terus jumujuk ing tilamrum. Oh. Putra Malik ugi mijil kakung jenengan tos sinesepan jabang bayi wis kabucal malih ana telenging bengawan makaten ambal-ambalan ngantos arambah kaping 8 dangu-dangu karaos jroning penggalih Prabu Sentanu kang mangkono sayek tiawit sangking kabondoing bebelitruk mulutan sah nyanyiwun marang pangmasani kang akaryo cakak muko-muko yen peputra malih bakal cinancang lan jejantungi kairoane ngelakon gaweane Kang Akarya jagat Batari Ganggos anggal bini malih nawa tondro dosa hari wis prapta wahyaning mangsa kala jabang bayi wat saking gua garbo rol mijil kakung sakelangkung pegi ing warna kelimane wis panjang jembar dadane mencorong cahyane malang pundake gumilang cahyane melang-melang dadane cumangkah sukune klitang kletem latine tak
kewang jroning penggalih Prabu Sentanu dateng ingkang putra Angka Sanga. Menajan kaya ngapa pamutaing garwa Bathari Gangga sayekti datan dipun pinangkani. Lepet cengking awrat tingkat tresnan dawah dateng putra meloreng tendalutan kendhat. Denyanggung Undamana gentian Undamana. Marang sariranipun Inggih putra kula suwun badhe kula templungaken benawi sinuwun. Sadurungipun kakang amaos wedha-wedha palupi urmang saku ingkang duwe watak cendhala iku amung manungsa, lha kok jebul widodari kang dadi panutaning titah. Duwe watak cendhala uripe anandhang draka wanita siya marang putra kang durung derbe dosa. Besok apa ingkang mangka gandulanipun kakang yen to nganti ora peputra. Nadyan kaya ngapa putramu ingkang kaping sanga iki sayekti ndak gundeli tak taleni kraket lan jantungku. Menawi katung cecelo paduka sampun mboten rena kula suwitani, panten ora tekan ngono. Mami ate timbangan awrat pundi? Sekawit aku pancen ngeboti ature siadi nanging jebul bareng pun kakang wis bisa ngungkap watak kang sarta kelagiamu. Yen uriping Bathari Gangganggung sumanding Prabu Sentani amung bakal mbabar wisa mandi sak nggon-nggon akeh tetukulan ratun ingkang bakal ngratun wong sak negara Ngastina. Mulane citra mangaten ingkang sinuwun menika saged kula upamekaken madune wis napis glodoke diguwang sak nggon-nggon. Mongso borong siadi nggone nganggep yektiripun kakang ora bisa pisah kawan anakku ingkang nembe tok lairake. Kula menika widodari kedang amung sepisan lho. Apa ingkang tok karepake utawa kula mboten badhe kula bali. Waturi milih salah setunggal awrat putra menapa awrat kula. Yen dina iki aku abot anak menawi tetep mangaten sampun pinasti kedah. Kula mboten langgeng lados paduka. Mangsa barang uriping jabang bayaku bali marang kalyangan kula Sentanu. Kang hospitalem pasiring samirono mrek
Kau